sapa pengendangnya iki jenenge sapa iki? Siapa? Pian. Pian. Nah, Pian iki ya pengendangnya. Iki alamatnya ngendi Mas iki, Mas? Dongko kene. Nah, iki Mas Pian calon pengendang handal jadi Dongko iki. Pandian ya. Nah, mantap. Ya, cara mengendangnya. Iki calon pembarong gitu ya. Iki sapa jenenge iki, Mas? Alvan. Alvan. Nah, iki Mas Alvan iki. Nah, iki sapa jenenge Mas? Bima. Mas Bima. Iki wonge gede-gede kok iki. Nah, lha iki Mas Agung. Mas Agus iki calon pembarong yo yo. Nah, calon pembarong ya. Iki sing saiki pembarong iki sapa jenenge iki? Pino. Mas Mas Pino ya. Mas Pino pembarong iki. Mantap. Iki calon pembarong cilik iki. Iki alamatnya kabeh Dongko ya. Nah, alamatnya Dongko. Oke teman-teman, ini adalah pembarong-pembarong kecil dari Dongko, Kecamatan Dongko. Nah,